Menika putra kekalih sumungkem dumateng bapak lan ibu ingkang badhe matur menapa kagem pamangkinipun putra kekalih. Duh, Bapak lan Ibu Tumijo. Sembah pangabdi kula mugi katur dumateng panjenengan sedaya. Sampun tigang warsa anggen kula ngangsu kawruh ing pawiyatan menika. Sampun tigang warsa anggen kula suwita dumateng panjenengan sedaya. Kula sangat kraosaken panggulawentah saking panjenengan ingkang kebak ing kawigatosan, Kebak ing katresnan, kebak ing ketelatenan, kebak ing keikhlasan. Saha kebak ing kesabaran. Pramila kula namung saged ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Duh, Bapak lan Ibu Dwijo, kanthi sabar panjenengan hambambar ngilmu ampih sageting tumangkar. Kanthi raos tulusing ati panjenengan sampun anggegulang bab olah budi pekerti. Kanthi kebak ing ketelatenan, panjenengan nuntun kula dhateng tumindak kesaenan. Ewa dene kula sak kanca tansah andamel raos kuciwa. Kula sak kanca tasih kathah ingkang sembrono lan murang toto. Kula sak kanca tasih kathah ingkang bangkang ing pranatan ingkang andadosaken panjenengan kados kados kecalan kesabaran. Pramila kula namung saged nyuwun agunging sih samudra pangaksama. Duh, Bapak lan Ibu Dwijo, rehning sampun paripurna anggen kula ngangsu kawruh ing pawiyatan ngriki. Ing kawidangan punika kepareng kula nyuwun pamit. Kula tansah nyadong dedonga nyuwun palilah lan nyuwun idi pangestu. Mugi-mugi anggen kula badhe mancik wonten ing tataran pawiyatan ingkang langkung inggil. Pikantuka pawiyatan ingkang langkung sae jumbuh kaliyan pangangen-angen kula sedaya. Sepisan malih kula ngaturaken gunging panuwun awit saking pangrengkuh panjenengan sedaya. Lan nyuwun agunging sih samudra pangaksama awit saking sedaya kelepatan kula. Nuwun. Kawijil pisan aturipun para siswa dumateng putra kekalih. Kebak ing basa mliginipun dhateng ibu lan rama. Tindak tanduk kula asring andamel juwa. Tumindak murang tata boten ngerti tata krama. Hatrap kula kathah ingkang nyebal saking piwulang utama. Asring nyebal saking pituturing bapa lan ibu Dwija. Pramila saking punika ibu lan rama kula nyadong duka. Nyuwun agunging sih samudra pangaksama dumateng paduka. Duh, Kanjeng Rama lan Ibu, kula nyuwun tambah berkahing pangestu. Mugi-mugi anggen kula nglajengaken lampah dos sekolah saged lumampah kanthi rancak kebak ing berkah. Mekaten kawijiling lisaning para putra. Salajengipun Rama dalasan ibu inggih mekaten tansah mangestoni putra kalih. Lamun to kawijil ing lisan dawuhipun Rama lan ibu tansah paring pitutur saha pitegah dumateng putra kekalih. Tansah mangestoni ugi saged jumbuh kang ginayuh lan sembada kang sinedya. Iya nggih, anakku. Bungaing rasane atiku ora kaya ing wektu iki. Kowe wis bisa rampung olehmu sinau ing pawiyatan kene. Ya syukur. Yen kowe wis padha nyadari marang kabeh kaluputanmu. Rama lan Ibu wis paring pangapura nggih. Bapak lan Ibu Dwija uga wis paring pangaksama. Mung piwelingku marang kowe kabeh. Eling-elingan yo, nggih.